Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan derek Gusti menika kanthi penuh kasetyan. Awit menapa wonten ing pelayanan pastoral Gusti Yesus sansaya ketingal sanget kados pundi kathah tiyang ingkang salah paham, kathah tiyang sing ora gaduk ing babagan menapa ingkang dipun wartosaken Gusti Yesus. Ditambah malih para imam kepala, para ahli kitab lan para parisi ingkang sansaya ngangsek pengin nyingkiraken Gusti Yesus. Menika temtu dados tantangan pastoral ingkang estu ageng tumraping Gusti Yesus. Ananging Gusti Yesus boten lajeng mundur, boten lajeng miur, menapa malih lajeng mutung. Gusti tetep panggah lan mundi dawuh kersaning Allah supados kaleksanan lumantar gesangipun. Nah menika temtu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami kados pundi sabda dalem Gusti, karsa dalem Gusti menika dipundi sak dhuwur-dhuwure, dileksanani sak entek-enteke. Aja ngasih mung merga ana tantangan sithik terus mundur, ana pepalang terus wegah, digagas-gagas, akeh banget karibetane terus ora gelem. Kula panjenengan jejering murid dalem Gusti katimbalan niru nyonto menapa sing dados tuladanipun Gusti Yesus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 21 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para parisi mangkene, Aku arep lunga lan kowe bakal goleki Aku, nanging kowe bakal mati nggendong dosa. Menyang endi paranku kowe ora bisa nututi? Ature wong-wong Yahudi. Rak ora arep nglalu to? Kok nganggo kandha menyang endi paranku kowe ora bisa nututi? Nanging Gusti ngandika maneh, Kowe saka ngisor, Aku saka ngaluhur. Kowe asal saka donya, Aku ora saka donya. Mula Aku kandha kowe bakal mati nggendong dosa. Awit yen kowe ora ngandel marang Aku, kowe bakal mati nggendong dosa. Nuli padha matur, Lah panjenengan menika sinten? Pangandika dalem, Apa sejatine gunane isih rembugan prakara iki karo kowe? Akeh sing arep dak kandhakake marang kowe lan dak tetepake mungguh ing kowe. Nanging kang ngutus Aku remen marang kanyataan lan apa sing dak rungu saka panjenengane dak blakakake marang donya. Wong-wong padha ora nyandak
apa pangandika dalem bab Hyang Rama. Gusti nuli ngandika maneh, samangsa putraning manungsa wis kok junjung, kowe lagi mangerti sapa aku iki, lan mangerti manawa aku ora nindakake apa-apa manut karepku dhewe. Nanging kabeh iki dak kandhakake miturut pitedahing Rama. Mongko kang utus aku nunggal ing aku. Aku ora ditilar ijen, sebab aku tansah nindakake apa kang dadi kersane. Bareng Gusti ngandika mangkono, banjur wiwit akeh sing padha ngandel ing panjenengane. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus kalian tiang-tiang Parisi lan tiang-tiang Yahudi sami diskusi ingkang sengit. Sampun makaping-kaping pinten-pinten dinten menika Gusti Yesus berselisih paham kalian para Parisi lan saperangan tiang Yahudi. Lan ing dinten menika Gusti Yesus paring pemut dumateng tiang-tiang menika, yen boten derek Gusti Yesus, yen boten pitados ing Gusti Yesus ingkang kautus dening Allah, wong-wong kuwi bakal mati nggendong dosa. Wonten ing Injil kala wau kaping 3 Gusti Yesus ngendikake mati nggendong dosa. Menika tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami, yen awake dhewe ora martobat, ora nolak sedaya panggodaning dosa, awake dhewe ya bisa-bisa mati nggendong dosa. Mila ing mangsa prapaskah menika dados wekdal mirunggan tumraping kula panjenengan sami nglelimbang diri gladen rohani supados menapa awake dhewe ngerti apa sing dadi kasekengane awake dhewe sing marakake awake dhewe tergoda tumindak dosa. Yen awake dhewe bisa sadar, bisa ngerteni apa-apa sing marakake awake dhewe dumawah ing dosa, awake dhewe terus eling lan waspada, aja ngasik sing dadi kasekengane awake dhewe, kelemahane awake dhewe, nuntun awake dhewe dumawah ing dosa. Mila kanthi semangat tobat ingkang estu lumantar poso, ndonga lan dana, kula panjenengan sinau nglawan maneka warni kasekengane diri pribadi supados saged kuat santosa teguh anggenipun nggayuh kasucian. Gusti Yesus kala wau nggih sampun ngendikake, samangsa putraning manungsa wis kok junjung, kowe lagi mangerti sapa aku iki, lan mangerti manawa aku ora nindakake apa-apa manut karepku dhewe. Gusti Yesus sampun nindakake menapa sing dadi kersaning Allah, jinunjung dhuwur wontening pamentangan. Lan mugi-mugi kanthi kula panjenengan ngayati ing mangsa prapaskah menika dalan pamentangan kanthi devosi jalan salib. Kula panjenengan nggih manunggilaken kasusahaning gesang lan maneka warni sing marakake awake dhewe kudu berjuang kanggo nggayuh kasucian, ditunggilake ana ing kasangsaran dalem Gusti. Gusti Yesus wantun nampi kasangsaran lan seda wonten ing pamentangan amrih menapa kaleksanan sing dadi kersaning Allah. Mila Gusti kala wau kanthi cetha ngendikake, aku ora nindakake apa-apa manut karepku dhewe. Aku ora ditilar ijen, sebab aku tansah nindakake apa kang dadi kersane. Kula panjenengan katimbalan
kados pundi wonten ing gladhen rohani mangsa prapaskah, bangun kasantosaning jiwa lan raga supados kula panjenengan saged nindakake apa sing dadi kersaning Allah. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.